kudu diikhtiarkan kudu golek rasa pacar-pacaran wong aku nikah mon ora pacar-pacaran bras-bres mawon sing penting entuk padha-padha santrine pacaran ya ora level ya sori hello mula Menawionten anak tonggo, putrane tiang sanes, kok dereng nikah-nikah, mungkin bisa jadi, ada keluarga yang diperjuangkan, mungkin piyambake tulang punggung keluarga, bapak ibu ni pun sepuh, adi-adi netesi alit-alit, lagi nyambut damel, ngrewangi keluarga, ditonggak sing rejeki barokah, iso ngangkat deracate keluarga. Amin. nawoni bibi puso sosialita sing kacamatane kaya kinjeng kemalok <laughs> sing gelange sak lengan nganti tekan kelek ali-aline segayong geong gelange ya Allah nganti kalunge dawane tekan wudel <laughs> saking perhatiane takun mumpuni bathi apa alhamdulillah mumpun bathi niki bu tangestune pun alhamdulillah orang mlokek-mlokek korahku nggih barokah HP-ne sapa kimune <laughs> opo ki operator son system sak werna-warnane modele wong sambek iki <guluh> nganti hapi omoni disetrumaken barang karo sound system ya Allah niki tapi sound system audione mantep banget mugi-mugi oh, tepuk tangan kabeh dagungane Pak Kaji niki anje matur nuwun mugi-mugi sound systeme tambah laris rejekine sing barokah karena nek sound system ditanggap karo hajatan lan pengajian niku benten nek ditanggap hajatan full bayaran ini pengajian biasa nih separuh niat ikhlas kaget berjuang matur nawan pak operator sound system moga moga barokah kyo cumu muni menih pen fokus lek ngaji ulangi malih tekan apa ya melokek melokek Oh iya. Oh, niki, Bu. <laughs> Alhamdulillah. Pinarak mereka lebet-lebet. Sing-sing buatan kebagian tenda. Lebet mereka sekedap. Ibu geser malih mereka Bu. Tersane muat rati kata. Sing stop payung payungnya diagem. Sing stop payung payungnya diagem. Monggo-monggo. pinarak mepet malih teng tenda mriki, teng taruh mereka Alhamdulillah. Kalimas lokasi ingkang sekeca ingkang ngasta payung-payunge diagem monggo. Ingkang ngasta payung-payunge diagem mados lokasi tenggene warga sekitar lan nyunangu pamuntan RT 04 RW RT 1 RW 04. Nyuwun pangapunten warga sekitar niki amargi berkah Jawa. Tadus Bapak Ibu Stoyom, Bapak pilih berteduh teng halaman teras, serambi panjenengan Saya istunya, Kuingin Bapak pun, Teng nyun ikhlasi pun, Sinambik mocosolawat, Kali noto-noto pengawasan, Gipun gie, Sallu ala nabi Muhammad, Sallu ala nabi Muhammad, Alhamdulillah, Alhamdulillah Mboten sios jawah, Masya Allah, Kustalo ngendika agen, wa nazzalna minas sama ima amu gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan soko langit mubarokan gawa barok nangono aku direwangi ucapkah sebelah kene durung ulang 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 halo halo, halo. halo. wa nazzalna minas sama ima amubarokan. Gusti Allah sengaja nurunakan banyu udan soko langit mubarokan gawa barok soalnya mangkin ini bareng udan ibu-ibu karo payungan ngucap nanggap mumpuni malah udan ketoro ki ketua panitiane lali orang balang no sempak maring payon Ora ono hubungane udang karo sempaké panitia. Udan ora utan kabeh kersane Gusti Panci Pancen manungsa niki dingendhikaken innal insana khuliqa halu'a. Manungsa niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas, ngersula. Diparingi udan nggih ngersula. Bareng diparingi udan karo panas, gone ngarani jari udan kethak. Sembarangan banget menungso Panas bentir jawah Kabe nikmati gusti Sing kenging toyane udan senajan keno krimise Insya Allah badane tambah sehat Sing dileweran keringete Sampai blobor celake Mudah-mudahan dadi milu blobor dosane Amin Amin Allahumma. Saestu nyuwun pangapunten ingkang ageng panjenengan jumeneng adek mboten keduman panggonan mboten keduman senek jajan saestu dalem nyuwun ikhlase nggih Bu konsep nggih mangke konsepe mastatotum saya ulan mastatotum sesuai kemampuan kirane jumeneng adek kok mboten kiat, ampun dipeksa. Mato lokasi sing jembar sing sakeco. Ngapunten dalam matur ngeten Pak Seda, Pak Kapak Keseram, Yai, Pak Yai. E, sering teng dalam kata ibu ibu sami pingsan teng pengajian. Goro-goro memaksakan kehendak. Kepingin banget penasaran mereka mumpuni akhirnya cuma nang dangu panas umpek umpekan ora keduman senek nah tambah mumet nih ku. karena ora keduman senek. <laughs> datos Saya harap man arafa nafsi arafa robbi. Saya ulang, man arafa nafsi arafa robbi. Orang kalau bisa membaca dengan kemampuannya diri sendiri, berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Ah mangke saged nggih prinsip lari lare santri. man arofa nafsih arofa wong oh, iso moco karo kemampuan dirinya sendiri berarti iso moco karo kekarepane gusti ilahi robi, mugi-mugi sampai pun acara tidak ada halangan satu apa dan sobat manfaat masalah baru huma bu bu bangun masjid kampil bangun musola kecil mergawono sobat piyayine suge-suge Allahumma tapi memakmurkan masjid itu yang jadi PR kita bersama Masjid TAP mewah magrong-magrong maghrib magrib, magrib tesi petengan Bareng ono singadan Bocah cilik durung sunatan Yosah sah mawon cuma masak Masjid dia ageng singadan bocah cilik Alamak para alamak bareng dudu bocah sing adzan wayah subuh sing adzan mbah kakung suarane ampek utune kari loro sakjane adhane ya karena longso mm hmm hawa hu akbar Mhm, hawa wakbar. <tuk> mhm, ala sholat. Bareng adan rampung ya Allah. Mbah lebar adan tengok kanan, tengok kiri, kok kosing mangka Akhirnya si nambi kali puji pujian. Eh ngapun tan, sambek mereka mantan puji pujian betul wonten matur nawue si padha karo Cilacap kali nanggo jamaah sinambi puji-pujian mau karo puji-pujian aso sangat sholat jama'ah ganjarne langkung katatraha Haiyo <muhayun> sholat Jama'ah Derek Dawu Rasulillah Puji-puji sampai jam lima seprapat Tetap longkosing mangkat Akhirnya itu puji-pujian tadi berubah pengumuman saudara Saudara Enggak anggal menit men eh rak lampah tetekah. salat dhewe. 3 menit kemudian alhamdulillah wonten sing mangkat. Jeblis sing mangkat padha-padha sepuh. Sing puji-pujian mangke iki Mbah Kyai Zainuri. Sing rawuh padha-padha sepuh seumurane Mbah Kyai Zainuri. Sinambetoki tanglet karo Kiai Zainuri. Yaah, Kiai ne. Ajang dhewe puji-pujian dhewe. Prem masjid ngene iki ya Allah. Isine mung kula karo sampeyan. Ana piye Kiai ne? Kiai Zainuri mangsuli, "Walah, kenapa mong iki masjid mung duwe nyong karo Rika?" sinambet iki takon malih ha terus iki e arep kepri nang arepe meneh kaya yang gere masjid dhe sepi e aja nure mangsul ora usah bingung kang. gampang isuk masjid didol wae <tuk> tapi sanis masjid safinah almaro masjid kono Cilacap Ngaraning mesjide aku apa? Oh, dadi masjid Cilacap sepi ketularan kene. Sanes Cilacap, sanes sono sapa kono, ngisor langit adoh. Maaf-maaf, bareng sakniki kadang mesjide wis mewah, sing puji-pujian larik, kan yo seneng berarti bocah ya nderek dadi jamaah masjid alhamdulillah. Ning kadang-kadang, Pak, karena mergo jamané sakniki warna-warna. Puji-pujian mun divariasi. Lha lebaran lek puji-pujian iku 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 iku. Solek pernah loh mampir salat Asar teng masjid. Nebare salat niku memang rada aneh niku mesjidé apik, tapi lek puji-pujian Ra re ra re ra ra re ra ki lagu opo? Bareng tek jebule lagu tombak ati. Padahal sholawat tombak ati kan selawate Sunan Bonang, Pak. Lah gara-gara sing diagem niki variasi. He, malah puji-pujian dadi ngilangaken sakralé wong puji-pujian. Mula niki lah bangun masjid yo bangun iman. bangun masjid Yona ilmuune mula tennggene kitab namanya Adkarunawawi dipuncelasaken sapa wonge mlebet ana ing masjid dan ternyata di dalam masjid kok ngobrol ngobrol babagan duniawi maka selama 40uh ngibada ora diompok karo gustya Allah sikh aku terpindah sebelah nambok dirrung kruungu. Assalamualaikum. <silence> alhamdulillah, ora sida udan ya, Bu ya? Jujur mawon, alhamdulillah Kuloniku niku gadah kemampuan saged ngendhek udan. <silence> Guyune aja ngece, ya aku ngomong tenanan, kula niki gadah kemampuan saged ngendhek udan cuma ra kepenak karo Gusti Allah. <silence> Sombong amat, udan ora udan, Kabeh kersane Gusti. kita hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Mula nun sewu senajan iki mboten sia-sia teng sebelah mriko mungkin ngapunten Pak Panitia, Pak Banser njenengan saged dibagi untuk di beberapa tempat. Soale kuatah sangat sing empet-empetan. Nun Pak, Seda, kula niku rada trauma teng pengajian nek wonten sing umpe-umpekan model ngeten. Karena dua kali kejadian ibu-ibu pengaosan merga memaksakan kehendak jur barang lungguh jur mboten namung langsung seda di tempat terus ngapunten ingkang kathah mbok beli mangke sing wingking saged mundur meleh kersane mboten umpak-umpekan sanget atos-atos alon-alon atos, alon mawon alon, Tiang lungguh niku memerlukan lokasi ingkang jembar merga dengkule niku kan rada dawa Pak Profos Pak Banser kula nyuwun bantuan Kasane pun atur monggo dan jaga barang bawaan anda masing-masing. Oke, okay, monggo monggo monggo. Karena ngapunten sangat e, satu tahun yang lalu niku pernah kejadian di desa namanya Lemah dhuwur Kecamatan Kuarasan, Kabupaten Kebumen. Punya ini balik kulo nunggu sampai empat tahun. tahun, nunggu nih empat tahun nunggu kulo. Menikah panitia undang dalam pinten tahun dua tahun setengah subhanallah rong tahun setengah kami tanggani meteng babaran sampai meteng meneh dan itu kejadian punya ini balik ulo, nunggu sekawan tahun dan karena memang nunggu nih, melamar ngaji tahun 2018 dikantuk jadwal 2020 ini pas pandemi corona akhirnya mundur meleh dan kerson nunggu dua tahun sehingga tahun 2023 kalau ini nembe kalak dan ternyata pas acara hari H ha, acara khutmil Quran yang tadinya santrinya yang khutmil Quran niku khutam sekitar lari pitulas gara-gara nunggu dati pitulikur sing sami khutam Quran saking dangune yang toke Seng sing akhirnya kanan dalum pun khutmil Quran pagi ini pengajiannya hula. Kula dugi sekitar jam setengah 2 sedasa duki lokasi pengajian dan ternyata punyai pun nunggu kula dalu boten sare enjing masak dilalah masak klangenane kula sayur gandul campur kecombrang rada klenyis ana lengane wah niku enak banget niku klangenane kula pun dimasakaken kali punya ini sehingga piambake kepanggih kula mireng glethekane kula dugi greng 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 piyambake mlayu saking lokasi transit saking kangené kaya dene ketemu pacar lha sing akhire bareng kepanggih kula nembe mriksani raine kula piyambake senyum nanging bareng senyum niku pinsan di hadapan saya bareng pinsan di betot lokasi transit dan jebule Saya didem karo karena bu Bidan waktu ini konten bu Bidan. Tenang mbak mumpuni, Niki punyai namung pingsan kecapean. Karena wawudalu mboten sare. Insya Allah mungkin ini si uman jor ngawasareng kalian jeneng-jeneng. Nah, adem mau didem ngaten. Lima menit kalau nulis nama-nama asmo romo-romo kiai. Kalau asmo Pak Camat, Kapolsek, dan lain sebagainya. Ternyata bu Bidan terus ini balik lo malih Ternyata punya ingkang kan wawudal pingsan. dikabarkan sudah dalam keadaan meninggal dunia. dados kulo duki yang baik tindak. Jebule senyumnya buatan kepanggih kulo. Senyumnya ini pun kepanggih malaikat. Dalu nekot mil Quran subuh mumpun salat subuh. Badi kepanggih kula mumpun salat duha. Saya sangat anggen sedo dan ternyata waktu niku Pak Yai Garwone punya ini kuingkang tataknya luar biasa. Kula buatan percaya kula cepeng suku nehanyes kalau cepeng asto game pun adem dan ternyata memang sudah dalam keadaan sedo kalau matur kali pak yai kiai ngapun tan mboten sakit minggah teng panggung kalau nge keadaan ini shock berat nih kibunya kebanggi kalau kok malah tindak tapi pak yai mangsul suling mbak mumpuni bojone lo nunggu patang tahun sampai kalau matur kaya nopo koran nanggap kiai liane mah opo kiai liyane ora ana sing kaya mumpuni ceramah yo isine padha ngajak salat ngajak ibadah, Kok mawi datak nunggu patang taun bojoku jawab. Pokoke Pak, kula harus nanggap mumpuni. Niki mau maune ni sepi sak niki ana santrine mergo kula semangat dinten-dinten mriksani videone mumpuni. Pokoke tetep kula niki badhe nenggo mumpuni ngateng bojone kula ngucap. Makane iki njenengan pun dugi mriki kantun minggahe eh. malah bojone kula tindak maka mumpung jenazah eh dereng dikubur dereng dimakamaken tulung ceramah tengaresane jenazah eh bojone kula guguraken nadare almarhumah bojone kula lho kula langsung deledeg Pak eng bulu kuduk merinding beliau nangis niku bukan karena enggak beliau enggak nangis niku bukan karena enggak cinta sama bojone mboten nangis sama sekali karena memang tenggene kitab Adhkarun Nawawi dijelasakan pilih kufur niku dibagi dua halo halo kufur niku dibagi dua kufur niku artine melalaikan nikmate Gusti Allah ning kitab Adhkarun Nawawi salah satu kufur adalah ditinggal sedo tapi lek like nangis gontar-gontar nganti ora kena ditulungi kaya contoh maaf ibu-ibu kan emosionalnya tinggi Ya sapa wonge Tora sedih ditinggal wong sing paling diterus nani Tapi nek nangisnya berlebihan kalau nari ikan buat nepuk-nepuk dada. Ya Allah. pa mati aku karo sapa Niku yang enggak boleh sampai ngucape ngaten niku cari kitab Al disebut kufur. melalaikan nikmatnya Allah. Nangis sak wajare kae mawon jane wong ditinggal wong disayangi. Sing akhire kula ceramah, kula minggah namung ceramah tiga 30 menit. Rata-rata kula naik ceramah durasi dua jam, kadang nggih 2 jam seperempat. Tapi wektane iku kula mboten kiyat Pak Camat, Lurah sedaya, kula mawon ceramah karo nangis terus. Sing akhire kula matur kali panitia ngapuntan kalau mbeten sakit ceramah jangan mbeten kiat kalau malah mbakda dosakan fitnah kalau ceramah namang tiga dosa menit tapi panitia ngucap niki kami sudah menyiapkan bisa roh amplop akhirnya kalau matur nge amplop pekulotampi tapi kalau wang malih maleh kan ge santri ini bunyai keresane sing titilar santri-santri ini tetap istiqomah ngaos saya hibahkan tanggene musola mula tapi yo Niki panitia rasa mawi kepikiran Amplopera di pari ngaken aku Ojo Ojo sampe Saya harap Itu adalah yang pertama dari yang terakhir. Wong kula mawon ya ceramah karo nangis terus sedas 000. Tak banser boleh mengamankan tapi ingkang santai mawon. Namanya ibu-ibu kadang susah diatur. Apa mulai ibu-ibu model-model kuluran sambek sing ritin kanan beloké kiri oke banget model ngono kuwi. Nah, niku nggih Sing sabar kemawon. Kita perkenalkan banser adalah orang-orang yang ramah, tidak ada rasa arogan, ngatur pun kanthi sing selo sing aso. Ngaten nggih Bu nggih? Saestu dalem ngakili panitan nyunake Lanjut. Sampai jam 08.00 sonten, Kang? Iya mung takon thok kaguk. Den kene kitab Azkarunawawi wonge mlebet ana ing masjid. Kok ngobrol-ngobrol babagan duniawi Maka selama 40 Ngibadai mboten ditampi Karo gusti Allah Ning tangan pun ten kata 40 teng kitab azgaru nawawi Mboten nonton keterangan nih 40 niku apa 40 bulan Apa 40 tahun Apakah 40 abad Yoran nono keterangan nih terus, 40 niki adalah Keterangan wonge sopo sing Ngesing teng masjid Ngobrol-ngobrol babagan duniawi selama 40 ibadahe ora ditampa. Apaan pun sewu. Ibu-ibu nek salat jamaah nang masjid, wong mukenae betesi diagem lebar salat jamaah nglutik sebelahhe. <sukai> Yo wis, seminggu si sing oleh arisan <sukai> Kan iki sing diwastani ngobrol-ngobrol babagan duniawi, niku tasira do mending Ana wong makkat salat jamaah seng aja karo pamer. Iya Allah ngapuraane ya bosartinah. Aku mau disamper salat jamaah makate rada keri, salatku mau kan lebar ngepel. Ih, jebule angger keramik granit karo marmer nrumate angel. Apa mulaku lagi mbangun ngene ya Allah mbangun iku tok nyekeli 500 juta ki cukup. Ya Allah jebule saiki bahan-bahan material ki larang banget ana semen ana botok Sampai onteng cep mun on saiki regane mundak kabeh yo. Wong aku mbangun omah durung rampung mawon, omah e ngarep tanggoku malah wis nawani tanah meneh, malah juta, ubene njaluk 17.250 setengah. Wis pamer crita dunya. Riku sing diwastani tentang kitab Azkarunawawi ngobrol-ngobrol babagan duniawi di dalam masjid selama 40 ngibadai ora ditompo karo Gusti. Inilah kenapa identik langgar masjid di Pulau Jawa. Pulau Jawa yang meliputi Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Jakarta sampai Serang Banten, tanah wilayah dakwah eh Porowali wali langgar masjid nek zaman sengin sing bangun wali mesti antara serambi terase masjid kali ruangan lebete masjid langkung ombo serambi atau terase masjid ketimbang ruangan dalam kok ngaten nggih kana supaya ketika salat jamaah cekapan rampung njur antuke dan ngobrol-ngobrol ngaji bab fikih kadang-kadang nek ngaji bab fikih bahas masalah sing jorok nanging kang dadi ora jorok ning bahas masalah bab fikih mulo ngaji teng terase utawi teng serandene masjid contoh nek musyawarah niki jamaah masjid Sathinah Almarom musyawarah badhe nanggap mumpuni mesti ini ya bendahara laporan Bapak Ibu dalam sebagai bendahara badai melaporkan keuangan nginjing pengawasan nanggap mumpuni Niki Tarupe saamban-amban dawan kelurahan sambek nanti tekan tiang listrik mereka sekitar biayane pitung juta rongatus seket setengah karena niki sound system kagungane pakaji sound sistem mantep niki jaluk limang juta rongatus Lajeng sneke ana Pak Bupati insyaallah badhe rawuh dados niki sneke ya ora mung terima jeruk kudu anggur, anggur sing ijo. Dados niki <tik> <tik> snek kali biaya prasmanan sedaya niki sekitar Sangang 8.800. Lajeng menawi rebana niki rebanene piyambak Yang kanggo ngiringi mumpuni, jaluk pir rebana nggih. panane njaluk telung juta 200. Oh nggih panggunge malih, panggunge Nike sekitar telung juta 400. Oh ya, siji meneh amplopipun mumpuni niku durung niku. <tuk> lah, niki kan pun masalah duniawi niki. Lah kok ngobrole teng lebete masjid. Lah niki mengacu kepada Ad karunawawi ngobrol-ngobrol babagan Dunyawi itulah kenapa biyen para wali bangun masjid langgar serambinya lebih lebar lebih luas ketimbang ruangan dalam sejeroniku parawalimbiin mensiarkan Islam tengene tanah Jawa Jawamulake nopo Wow dimulai kali tawasul Tawasul niku adalah kirim doa Kita mengingat perjuangan dan kirim hadiah fatihah Kangge pendahulu ini pulau panjenan sedoyo Karena kalau hari ini kita bisa minum air kelapa Karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa Berarti orang tua kita dahulu sudah satu langkah lebih maju memikirkan secara matang Aku iso nandur opo Ben anak turunanku iso nyicipi tandurane Sebab wong nandur niku kan in ah santum ah santum li angfusikum nandur mesti bakal ngunduh sing nandur apik ya panene. Nangon aku direwangi, ojo pelit pelit kadar ngucap apik ulang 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 ulang. Jawabane, yo ya, yo ya, yo ya, yo ya, yo ya, yo ya, yo ya. Ulang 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 ulang. Sing nandur apik ya panene sing nandur Allah, aja oh ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik mun kadang-kadang panene ora pati ya. Sae, nggih Nandur-nandur pari wis dirabuk dileni banyu disemprot dirumat sae-sae mon kadang-kadang esi digrumut wer aku ngucap peren jenengan reng ulang-ulang-ulang-ulang ya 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 Sing nandur apik mon kadang-kadang Sidi krumut Diserang tik Dipangan man Iki lagi bas manuk Sing ana matane ne Ngaji kok pikirane rono-rono Sing nandur apik Mon kadang-kadang panennya Rapatoso sahe Mosono wong sengaja nandur awon Mosono wong sengaja nandur olok Lawi-lawi ora nandur kok ngarep-arep unduh. Niku ya nebas karo nyolong. Nandur mesti bakale ngunduh Mula maaf, sekarang kita nandur seklakuan napa mawon anak keturunan iso melu nyicipi tandurane kula njenengan. Maaf-maaf, tang Cilacap ada bahasa begini. Wong tuane ora salat yo silakan arep dina-dina masang judi slot nggih monggo. isi sine masang togel nggih monggo tapi ketika tiyang sepenandur nandur sing panen ora ketemu awak bakal ketemu anak niku cara cilajap mboh nek cara kene Sami Senenge madan-madani Kangje oh, matur nuwun gampil-gampile Bu niki lagi serius banget iki aku Apa melenggralis aku nyelengkirut ngene serius banget iki aku Wong tua nerap sekarang PDW monggo. Arab pola orang lakoni sholat dia silahkan. Tapi orang ketemu awak bakal ketemu anak. Secara tidak langsung mau tidak mau kula panjenan sedoyo ngakoni bahwa hari ini nikmat yang kita rasakan tetap ono berkah tandurane wong bien. Saya ulang. Nikmat yang hari ini kita rasakan tetap ono berkah tandurane wong tua kita bien. Kulo kulo mboten cocok dengan pribahasa wong sukses yang punya prinsip kami bukan pewaris, kami adalah perintis. Sombong amat. Lahir saka so gedang apa? Hari ini kita bisa menikmati kemerdekaan kan karena tanduran perjuangan orang tua kita dahulu. 79 tahun Indonesia merdeka. irewangi tok nyawa tumete sing luh di randepani bantara diyak-iyak Jepang diyak-iyak Londo dulu zaman perjuangan mengangkat senjata saiki Indonesia wis merdeka sing penting bukti nyata nyatane pitungpul sanggo tahun Indonesia merdeka tandani makmur nyatane yo sehat yo panjang umur duwe sumber yonde sumur bisa nandur palawican nandur sayur mayur, nandur kapu kapas bisa gawei kasur nandur kacang-je iso gawei bubur nandur Mmbako sing ngapik digawei rokok sing ot digawei susur Oh sing gede syukur Benojodadi wong kufur Bendonya akhirat makmur tepuk tangan dulu dong ngomong berinik ur-ur-ur-ur ketiga hari tiga malam tidak tidur mengonsep ur-ur-ur lah kita hanya menerima warisan kemerdekaan kok podo uripe sembarangan kantun jogo warisan kemerdekaan kok uripe podo sembarangan maka nikmat kemerdekaan harus diisi dengan hal ingkang manfaat soleh para pahlawan kita dahulu tidak sempat menikmati hasil kemerdekaan Karena nyawa yang cuma satu-satunya dikorbankan Maka kulon jenengan Joko warisan kemerdekaan Kanti guyup rukun Kelakuan saya Berusaha menjadi yang terbaik Yang kita mampu Insya Insya Allah Mula ngapun ingkang kata Niki masjid pun dibangun baru kalau tenglet acarane dalam rangka nopo Niki masjid tua mbak mumpuni kalau nggak mau tenangkan pengawasan saja ini bingung acara pitulasan ya wis keliwatan acara muludan ya urung lebu robyul awal nambetekan reboh wakasan pokoke niki pengajian dalam rangka nanggap mumpuni panitiane pinteran jebule acara nganggap mumpuni Bu Bu seluruh elemen masyarakat hari ini tanggene sambek berjuang sing kagungan duit, urun ngaci karo duwite ora kagungan arto, urun pengawasan kalih tenagane tenagane mboten mampu duwite ora kagungan urun pengajian kali pikiran soale senajan antuke berjuang pengurun lima lasewu sampai jenan mung sekedar rawuh teng mriki niki namanya ikut berkontribusi dulu zamannya Nabi Ibrahim alaihissalam pernah rasa mangkel banget kali rojo namanya Namrud wis kan kon eling karo Gusti Allah kon tobat ibadah nangi raja Namrud niku kekeh dengan pendiriannya tetap nyembah berhala nyembah patung gambar sapi sing akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam punya trik yang unik ketika Raja Namrud lagi berpesta dengan para prajuritnya diam-diam Nabi Ibrahim alaihissalam mlebet teng kerajaannya Raja Namrud kaling wadung bu ibu pirsa ngertos wadung wadung niku kampak gede wadung cilik jenenge kampak coro meriki dalam petel Petel setnya nyontek mikir Wadung niku kampak gede Singge melatoki kayu Nggak kan? Lanek coro cilacap Wadung sing cilik Namanya kampak Temeriki petel Petel leku kantak apa wadung? Orang popo sekali-kali aku, gawe mumet wong sambek, Gara-gara petel mumet jenengan Petel adine, Oh berarti lebih cilik Oh, Orang aku cerita wadung kok disaut na petel, Ya wisara popo lah, Aku tak manut gara wong sambek, Petel, Diam-diam Nabi Ibrahim alaihissalam melepet teng kerajaan raja Namrud korong gawa petel. Kering kuyu sampai seraku kon melu sampean. Orang kampak orang wadung kon petel nyong ki. wong sambak petel. Kita kan ngomaku nih karo bojoku. Ayang embet Ya karep-karep nyungku iki, mbojo-bojoku kok ngajek karo wong Petel. Ternyata bareng Nabi Ibrahim beto petel teng kerajaannya Raja Namrud. Seluruh patung-patung berhalanya Raja Namrud Dikapruki dengan tinteng bersih Tapi disisakan patung gambar sapi sing paling ageng Jurun bareng disisakan patung sing paling ageng Pertelit dikalungaken karo patung sing gede-gede gambar sapi Langsung menikau Nabi Ibrahim Minggat umpetan beneran konangan karo Raja Namrud Buarang umpetan Raja Namrud melepet dengan Raja Namrud kaget bukan kepalang karena ternyata patung-patung sesembahnya sudah hancur porak poranda raja namrud muca cuk, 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 cuk. mesti kekelakuan Ibrahim ye. wong sesambek ke si orang seneng karo nyungkur Ibrahim kok enggak kaya caranya serah kena dikompromo maning ke wong prajurit koleti Ibrahim nanti ketemu naik wis ketemu urip mati cengkeweng gawang ini kita sidang bareng-bareng kita hukum sing Ibrahim. oke, nggih, tahu, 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 Gusti tenanan. Prajurit raja Namrud goleti Nabi Ibrahim, digoleti nang alun-alun Wonosobo ora ketemu. Ya ora masa kon tekan Cilacap ngono nang sambok kene kok. Digoleti nganti tekan kali beber kana mbok nang umpetan nang pondok tahasus, goleti ora ketemu. Jepulim barang ketemu lagi nang sambek, Karang nginum es gawat, Nang isor tiang listrik, Langsung cengkeweng, Kau maring kerajaan Raja Namrud, Di sidang Raja Namrud, Eh, Ibrahim, Kemesti patung-patung sesembahanku, Rusak yang cur gara-gara, Sampian ngaku saiki, Eh, rojok, Sampian ekwis darani Raja Nekuyo, Buknya sing bijaksana, Ajasal nut, duh sekali nuduh tanpa bukti fitnah loh kau orang mungkin fitnah Ibrahim wong sesambak si orang seneng ronyong bok sampai antok is ngaku kayak mesti polamu ora ujungnya kisih ngancurna patungnya sampean kayak deleng patung sapi gede derek malah kalungan petel ih jangan-jangan kaya mau bok sing gede derek nambah ngamuk ngamplengi sing cilik-cilik <coughs> cacal ke. Patung sing gedhe-gedhe ditakoni, warang maning ana patung-patung ditakoni, irep bisa semaur. Lah kuwi ngerti. Lagi patung ngomong berakuwa, kok malah disembah, dijalu ki rejeki. Nyong wis ngomong bola-bali, ayo wayahe ibadah, tobat, eling karo Gusti Allah, nyong lagi belajar. Krimis maning, Bu. bener ya anggar wong sombong langsung diwalik nang Gusti Allah nembe-meme nah ngomongke bisane ora udan sing bisa nyingkirena. <laughs> oh nyingkirena maning. Ya ya ya, kanthi maca selawat, jawah grimis mali, Bu. Kang astha payung-payung gede monggo-monggo. Alhamdulillah. Niki Cilacap, Mbah Yai, Pak Yai sampun pinten-pinten sasi mboten Jawa. Sampai Sampai kali mriki. petani dong ngeluh kabeh niki sampai wingi wonten sing sugih dhewe damel sumur sakit damel bor piyambak sumur bor jur akhirnya nanem piyambak panen piyambak urung panen entek dipangan tikus atau sedikit jawah kangge ngawali kula ngaos wonten sambet mugi-mugi tandane barokah amin allahumma disyukuri Jawa, nggih Bu Enggak, ingkang ngasih payung-payungnya tiagam Salu ala Nabi Muhammad Salu ala Nabi Muhammad oh, Masya Allah, bareng di sawermon ini tambah banter gitu Sawer sawermoning sawer moning, moning. <gulis> Di dalam disit nyonggone nyawer piri <gulis> nyong nyawer satus, yura pantes Pengantara bak sedha gaji sewulan karo amplopku sebangun gedang amplop ku kon nyawer mung 100 <tuh> oh okay, nggih mboten napa-napa itu namane lare nggih kados niku mboten masalah lare niku dereng saged nalar pikirane namung saged nangis Pingin mimik nangis kepengin wangsul nangis ngantuk nangis ngerti-ngerti nangis nang mamake ker dijiwiti meneng meneng langsung di kawah jero kolong ini, miki bu. Di neng longan ya Allah Mulane, Kalau ada anak nangis di halayak publik, tangga teparone orang sama meliku campur kat darah nabi yunge Kadang-kadang anak tanggane nangis, wong dia meliku campur bocan rewel kawan ngaji. Ibu tambah nangis. Anak-anak kita sing selagi podong ngaji, sing sami derek ngos tintan menika. mugi kita terus lari saling saleha. Lari sing kurata ayun, sing miguna mugi ngagama nusa bangsa lohuma. Eh si anak jerku longan, kendo anak si cipe kaya kaya lagar anak rola si kepriwi ya, nangis siji nangis kape ya ora apa-apa rezeki nikmat Bu ya Allah jenengnya anak ora kena dijaluk ora kena ditolak pramila lo rencana nak rolas ya mateng pingin 6 bae ora apa-apa lah soalnya sedulure bojone kula kata sing kembar keturunan dadi yang meteng rolas ya meteng loro meteng loro meteng ha gue kuwi nyong niate diamini ya lo anak rolas nganti bojone ora kok ya berapa bala menjenenge rencana anake 12 yen padha mondok kabe pesantren dan ketika ngesuknya, nyawis ora payu ceramah gari anak sing padha ngaji kitab, ngaji kurgan, Qur'an sing nyemak nang omah, rencane nek kaya kuwe. Aminallahumma. Amin. Tekan apa mu ya Bu ya? Ih, ora si udan maning. Nyong kan wis ngomong. yang bisa ngendek udan jenengan bos ora percaya ke renyong, sombong maning kok udan maning selalu ala nabi Muhammad ternyata raja namrud setelah dipun hukum di sidang tetap raja namrud niku mboten terima karena memang nuduh Nabi Ibrahim yang melakukan Singa akhire sedaya prajurite ken menghukum Nabi Ibrahim dengan cara dibakar hidup-hidup sing akhirnya prajuritnya Raja Namrud beto Nabi Ibrahim teng tengah lapangane sambok sebelah pun di lapangane sambok sebelah kanan sebelah pun di bu lah mereka gue ya lor kidul gitu ya tanah pakulon mereka wetan lah mumet ke Wangan warga kene udu tanyak tunyuk sebelah kanan sebelah mereka ternyata bareng Nabi Ibrahim dibotot teng lapangan sambek prajurit Nabi eh, Sintan Sinten Namrud prajurit Raja Namrud wis damel api unggun api unggun gede luar biasa bareng di Sumed Sumed apa sulit cara yeah. so, mereka apa yeah. boten cara mereka yeah. sulit yeah. Sumed yeah. Sumed yeah. Orang Sumed, Sumed ikut jone nganggo kol bro kue sumed Lah wong genine luar biasa Saking gedene kue geni sing badeng bakar Nabi Ibrahim Nganti muled, muled Mulat mulat cara mereka ini apa? Mulat mulat kurang gede, mulat mulat orang gede kue. Wong -wunga Nabi Ibrahim mawon dibakar teng api unggu niku saking gedene genine prajuritnya Raja Namrud nyedak jarak 5 meter niku mboten kiyak saking panasnya niku. karena saking mulad mulad ora mulat mulat mulad mulat teng kuwi geni sampai prajuritnya Raja Namrud damel ketapel. Ketapel cara mriki napa? Hah, padha karo cilacap. Plinteng. Rasa dipeleset pleset nah. Gak ngelangil, ngone cerita. Pelinteng! kudu panter ngucap. Pelinteng! Kita harus belajar sama saudara kita orang-orang Bali. Di Bali, kalau manggil bapak-bapak, umumnya dengan panggilan beli. Beli, kudu panter gue. Beli. Tulisannya B, langsung L terus I. Beli. Nah, belajar karo wong Bali kaya ngucap udah iku depanter plinteng tulisane <laughs> salepek langsung l terus i plinteng nek lambat sedithik wis beda maknane sakali lha ya mulane ya kuwe lho Niki kalau jelasakan pen gone pengajian orang di pleset, pleset Nah enam lani titik jelas nah pelintang pelintang bareng damel pelintang ketapel gede Nabi Ibrahim ditokok teng tengai pelintang nih bu. bareng ditokok teng tengai air pelintang jur akan dimencolotkan. Dimencolot. Dimencolot. Hai Di? lonek dilemparkira us sama wind datatak gawe kekettapel dilempar Ki contoh kayak gitu, dilempar bukit dilempar nah ngapain gawe ketapelung dilempar ke tangan baby bisa ah bahasa Indonesia nih dilontarkan Nah tapi kan bahasa Cilacap dimencolotkan paling bener ke dimencolotkan Ketika Nabi Ibrahim akan dimencolotkan <silence> Tenggene kobaran api seluruh yang namanya hewan nangis Kabeh hewan podo nang Kecuali cecek Jebule ketika Nabi Ibrahim badai dimencolotkan teng kobaran api Kewan iku nangis mergo mikir Nek Nabi Ibrahim kok sampai sedo Maka sinten sing urip-urip Islam Pikirnya kewan Tapi ternyata cecek sing liane nangis kok malah cecek orang nangis kiambegan. Malah guyang-guyu. Malah damoni geni sing kanggo gombakar Nabi Ibrahim ben gene nggone mulat-mulat tambah gedhe. Mak-mak none seunek deleng jagrage awake cecek, kan paling mung sak jempol astonin jenengan Bu Cecek. Damu geni orang mungkin tambah gedhe. Niu pun orang ana oran kekuatane. Tapi kan kita tahu dengan cecek guyang guyu bahkan damoni geni supaya tambah gede kita tahu cecek di pihak siapa Belane sinten lantang bagian kelompok yang mana kita tahu jebule cecek orang nanggone bagiannya Nabi Ibrahim tapi diantara kewan-kewan sing podo nangis ada kewan namanya manuk emprit manuk em manuk emprit manuk emprit ternyata Deleweran nangis mriksani Nabi Ibrahim padhi dibakar, ternyata manuk emprit langsung mabur teng tengah danau. Mereng mabur teng tengah danau nginum banyune danau tapi mboten mlebet duki lambung, disimpenon sewu teng paruhnya utawi teng telake. Merdi teng paruhnya, manuk emprit mabur malih paring kobaran api, disiramaken iku banyu teng paruh, tenggene koberan api mak crit. Ya cerit lagi aja menka ke aja gedewan gagang. Kremanut bae ku ya. Nyung gemes karo sambuk iki selus iki <tik> nyung. <tik> Ngeh. Kan manuk emprit mung sejempol suku ning jenengan. Berarti kan alit ta, Bu? Berarti kan nung sewu telih juga telake alit. Ya masak kon nggone nyiram biur. Biur minimal banyu sasiwur. sor ya banyu sebokor manuk emprit ya cerit Angger cerut mukut dati manuk emprut nek cerut dati manuk empret bener cerit emprit malah malah mungkin bisa jadi sejarah diwastani manuk emprit anu cerit kui miki anu nabi ibrahim mabur maring danau nginum banyu siramakan malih teng banu koperan rempi cerit mudut banyu maning siram makan mali cerit cerat cerit cerat cerit terus gimana kumprit menjenengan pengguyu perwana manuk kok cerdas banget tapi cecek goneng guyung guyung cecek guyung guyung nih mana kumprit walaam prit ini cerat cerit cerat cerit tekan kiamat orang mungkin sidem kue genih misalnya nih jagong penang sebelah nyong prit kita nonton bareng-bareng Nabi Ibrahim akan dibakar men geseng rumpeng dadi areng begitu kata cecek apa jawabane manuk emprit walajak cecek sampai kau perintah maringi nyongkon ngaca Ceret cerat-cerit cacit nanti dina kiamat orang mungkin sidem ya pada karo sampean, buk damo ini nanti ababe tek jenis cecek niup geni orang mungkin tambah gede orang nana ababe babar pelotras kau datang perintah nyongkon mikir kau ngaca saen critan banyu sing taksirana maring geni ngesuk nang akhirat kanggo seksi Gusti wis saged nilai nyong belani sapa nyong nang pihake sapa lan aku ndukung pihake sapa Gusti wis langkung pireso. begitu jawabé manuk emprik tapi tetep akhire nabi pro ing dimencolot kan tanggene kobran ati tapi ternyata saking kuasa nih Gusti Allah, saking kuat iman takwane Nabi Ibrahim, ternyata geni sing mulat-mulat gedene luar biasa ketika dicemplungi Nabi Ibrahim langsung malik anyes kaya dene banyu es. Saking kuate iman takwane Gusti. Kula namung badhe nggambaraken perjane manuk emprik. Jamaah Masjid Safinah Al-Marom, njenengan sing rawuh ta walaupun boten urun dhuwit Tapi rauta mriki numpak podhong-podhong, bayar angkot. Rauta mriki senajan tindak jenengan bocah tempo, kudune kerja nyambut gawe, kondur saking kantor istirahat, kudune menyu rumah tangga setelah salat zuhur qailulah, istirahat ngaso. Tapi kok rauta mriki saen jenengan rauta mriki, Gusti para pirsa. So. jenengan teng pihake sinten jenengan belani agama sing kepripun Gusti Allah pirsa Muda mudah-mudahan nambah berkah masalah dunia akhirat pikantuk swargane Gusti Allah Allahumma sallu nabi Muhammad udan maning Bu gara-gara sombong mawi <gara> anu seniki jam pinten seniki jam jam kali iya lagi ngapurannya matanya nyora picek ya bu aku oh, nih bener-bener ku ya ngapusi boy kawit mau kalau minggat jam kali langkung sedosa menit niki jam tengah papat guys lanjut batan diterusakan yeah. sampai jam 5 sore yeah. sholat asar setengah enam yeah. tenggene riwayat dipun jelasakan jerekon dilanjut Zamane Sayyidina Abu Bakar Rodyaluhu Anhu ternyata ada manusia meninggal dunia, wafat sedot. Mbareng sedot dirumati koyomai zaman saat ini, didusi, diulesi, dikain kafani, ditalip itu, dimasukkan ke dalam kasuraga. Ibu tahu kasuraga enggak? Keranda mayit Keranda mait, coro sambek merikin opo. Balan? Randa. Cet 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 alo, alon alon Keren Ya Allah rungonku randa. Hebat temen mayit sambok mati numpaki randa. Keren ora Orang ronda. Keren da Oh. Onten sing mastani kerendang, onten sing mastani kerendok. Cara cilacap kasur raga kasur artinya tempat raga kuwi badan terus kasur raga tempat go badan orang wis ora nyawane tapi coro daerah kebumen kula nyebute bandosan teng perembun perbatasan proja nyebute andan-andan si udan mani apa bu ya bener ya nger sombong tiwa nang Gusti Allah, ora sombong maning ki teks shalawati. ala Nabi Muhammad. <tik> Jawah iki sebagai pertanda Kanjeng Nabi menika nyawang ati kula panjenengan sedaya. Gusti Allah anridoni kula panjenengan sedaya rawuh wonten menika majelis. Amin Allahumma. Nggene iki Jawahe rada lumayan ageng, niki bocil-bocil malah sengaja ajau udan wadangan. Bentene jenengan sing sepu-sepu kok Jawa njur minggir sebab wa man nu amirhun nakis fil halqi. Wong angger didhawokke ngumure pancen dikurangi nikmate. Ning senajan ngaten nggih, umur-umur sing barokah. Jam jam 4 kurang rongpul menit arep diterus no ya wis arep manjing salat asar Rad terus no ya udahe gedengen iki Wow panci panitia Bu ketua panitia bu Bujah ngucap ngendikan, Mbak mumpuni Niki panci acarane dimulai gasik lebih awal supaya kita tidak kebiasaan loncok waktunya salat asar kula cocok banget niku panitia sing kagungan prinsip ngaten. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Mulak-mulak teng mriki nggih dugine gasik pak. Ora dume mulai gasik kula dukine sak karepe dhewe. Setengah kali kula duki mriki jam kali alhamdulillah pun mila ini umume umumnya jadwal kalau nek ngawas seperti itu Mula pangabunten ingkang kata saja nih niki ceritone dereng tuntas apa meleh bahas bab kemakmuran masjid kuatah sangat singkat kedadi bahas ningkok kok niki jawahe rodo ageng lan lumayan nyuwun ikhlas nyuwun halalipun Allah pun cekap nggih Bu panitia nge, sing bayari be manggut jenengan bayari ora iku campur. Bu panitia pengertosan sangat karena hari ini tidak hanya nangdhotil ulama yang hadir. Ternyata banyak piai bai Muhammadiyah cukanderek amberkai pengasan dinten menika. Ini guyub rukunya sapa NU Muhammadiyah selo bersinergi. Tepuk tangan kangge wonoso. Kula merinding nih Karena di mana-mana kadang non sewu banyak polemik dengan adanya beda faham antara NU dan Muhammadiyah. Tapi hari ini sambek sakit menunjukkan bagaimana guyub rukun NU dan Muhammadiyah. Kanti Jawa tinta meniko kita hadir pengosan Maulidur Rasul tenggini bulan Sofar penghujung akhir. Mudah-mudahan kita ditetapkan imane, ditetapkan islame, ditambahi ikhsane. kabaran sehat panjang Yuswo, bisa manfaat barokah. dicauhkan dari wabah musibah jadi masyarakat sing andi ibadah keluar kakang ahlul jannah pungkasane iso kanthi husnul khotimah kula suun sing mesti Lungguh. sarang kali kula longgo ta mriki doa samange diim